Bos, aku kan balik iki, Bos. Olah pantas tak golek, tak kromo kotel wingi. Ora ya aku jujur. Bos aku silih meneh, Bos. Tak ketuk motor iki. Lah sing wingi urung balekke rek nyeleh meneh. Alah, putih oke banget iki, Bos. Tenang lo balekke lo. Heeh, Bos, tenang. Iki duit le stor kayu mamu. Ya wes, soalnya Bos ya. Ya. Anyar meneh, Po. Lah ya teh, Bos. Lah di motor siji ne. Ya wis dijogok sing duwe to. Iba, Kai, terima gadai berarti kene tempat gadai. Are di, Bos? Aduh, kepiye iki, Bu kok? Coba kono nampa gaden parlan iki. Oh, ya Pak, ya kepiye iki jal? Pemening ki saiki wayah tagih iki lho. Angsurane yo dipikir to. Alah, duitnya wis entek, Bos. Lah kok entek kepiye ya? Wis tak genukoni motor yo karo HP barang e. Wong senengane royal ra ndelok gitokmu dhewe opo wis ora urusan iki pokoke ora balekke ora. Orang duit aku, Bos. Ana rute duit aku tak gawa to. Lah ya aja ta ya. Lah kok aja kepiye? Aduh. Ndes kok mantan tinggal ke aku, aduh.